nak ngono ngene sa, nak pangeranmu ning langit. Zaman diceluk, Haman itu arsitekture. Man Haman rene. Bunyul Haman bu man ngono. Haman rene man. Haman itu Haman. Mulane kena ngudang ngomong jeman man nang ngono. Ngono singkatan kowe. Haman. Haman rene man. Kayak no gedung sing dhuwur, sing ketak kena tak go nginceng. Pangerane Musa, la ali attaliu ila ilahi Musa. Lah Musa kan bingung akhire, iki nak munggah tenan wong aku sing nabi ora tau roh kok dene. Lah pangeran kan ya pangeran kan la tudrukul absur wa yudrukul. Mbok nak ning swarga. Ya akhire Musa bingung, wah merepet Ustaz. Jelek sitok iku repet. Akhirnya Nabi Musa genti cara Jawa genti kopling. Lah ternyata iku luwih mantik hujai Musa sing iki. Rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Jadi nyifati rabbu samawati wal ardi rapati mandi. Mergo Fir'aun dicek ngeklaim menuhani bumi. Bareng diomongno rabbukum wa rabbu abaikumul. Sing mengerani buyutem. Wah, akhirnya wong sak hadirin mikir, ya Fir'aun pangeran, buyute ra di pangeran. Nah, Fir'aunnya terlambat, Tuhannya lambat datang, loh. Jadi, sing mengerani buyutem angel teman, wa rabbu abaikumul. Akhirnya Fir'aun kalah. Ya iku jenenge Quran iku hujjah. Dadi bareng celingno pangeran sapa? Sing mengerani buyutem. Ya akhirnya terus ya ning dinggone wong nak kalah terus muring-muring. Maneka jogeman sering muring-muring. Mergo iku logikane wong kalah. Akhire wong usang Fir'aun ngamuk. Kowe nak ngono ten lak ini takhotta ilahan ghairi la as'alannaka minal mas'ul. Langsung tangkap. Jadi wong kalah. Kalah logika ya menangnya tangkap apa? Saiki Quran mau jadi urusan kuping, mulane tobat ya sidik-sidik. Yo aja langsung ora pantes aku kok tobat tenanan yo ora pantes. Kok sidik-sidik wong. Sidik-sidik malah malaikat kaget. Ujug-ujug wis oleh dadakan. Roh kowe mulai terus wanteng gak ndelok TV, gak ndelok bal-balan. Mlebu untuk istighfar. Kira-kira bojomu kaget ta ora kira-kira. Eh, misalnya cakap mengenai ini loh, ya. Orang jenengan loh, mengenai ini loh. Ya. Terus tobat, lebu mas, astagfirullah. Ono liga pak, gak delok liga dunia, astagfirullah. Pak gak mangan, astagfirullah. Kira-kira, bojomu darah di tobat mau kesambet, kira-kira. Eh, apa? Jajal. Ayo tobat ya sing sedengan ayo sedengan ya alon-alon